Sinden cilik muda berbakat ini setiap kali pentas selalu ditunggu-tunggu oleh para penggemarnya. Orang menyebut namanya Kimora. Kimora mempunyai vokal yang sudah matang untuk anak seumuran kelas 4 SD. Ia juga mempunyai kelebihan tentang jogetan yang sangat luas dan lucu dalam setiap penampilannya. Satu lagi yang tidak dimiliki sinden cilik lainnya, ia juga dapat menghidupkan suasana pementasan hingga para penonton dapat menikmati pagelaran itu. Saat pentas bersama Ki Cahyo Kuntadi, ia menunjukkan bakatnya bahwa ia benar-benar sinden cilik yang wajib diperhitungkan kedatangannya di masa mendatang. Baiklah, untuk lebih lengkapnya, marilah kita saksikan penampilan Kimora bersama Dalang Ki Cahyo Kuntadi. Selamat menyaksikan. Ayo karo jenenge dhewe padha karo Mbak Bir kita mau bingung karo jenenge dhewe. Ayo. Tadi Mbak Bir kita wanita suci. Lah ya kuwi lek mergo didhawuhi karo Rama. Lah saiki sapa sampean artine Kimora? Lek ora ngerti takon Pak Dalang. Pak Dalang napa Bapak Rama? Oh, Pak Dalang ae ora. Mosok Rama cucun kon ngurusi Kimora ora ya. Nggih. Kimora niku artinya nopo Pak Dalang? Takon tenan? Nggih. Kimora. Kim itu tidak, ora ki yo tidak. Tegese sampean teko kene tidak mengharap apa-apa dan sepi pamrih rame gawe untuk pengabdian terhadap nusa bangsa melalui budaya. Nggih. Dadi lek jeneng wis ora karo ora disangoni apa-apa aja gelem ya. Nggih. Ndak malah dadi dosa, paham? Nggih. Nggih mutik kaya wong perengut ngono malian. Ora guyon Pak Dalang guyon. Iso salam kaya Mbak Bir mau? Dipelajari sampean. Oh iya, tirana ya. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Rama ibu sedaya. Rama ibu sedaya. Ingkang kepareng rawuh. Ingkang keparo raroh. Kok iso ingkang kepareng warung iki piye to? Ingkang kepareng rawuh. Ingkang kepareng rawuh Wonten mriki. wonten mriki. Kula sinden Kediri. Kula sinden Kediri. Nami kula Kimora. Nami kula Kimochi. Wis Kimochi. Mboten ngertos. Yo Kimora yo dudu. Kimora. Heeh. Nderek ndedonga. Derek dedonga. Mugi-mugi ingkang rawuh Mugi-mugi ingkang rawuh tansah pinaringan sehat walafiat durga mendak kala sirna yuwana basuki tentrem lahir batin selamat dunya tekan akhir. Iki aku mau kongkon nerokne. Heh? Niki kula dikongkon nerokne sampean. Heeh. Ndang, piye? Amin. Ayo pinter, heeh. Nggih. Kelas pira Cahayu? Cahayu kelas pira? Kelas sekawan. SD. Nggih. Kelas sekawan. Daleme pundi? Alamate pundi? Dalem kula pojok Bulusari Gringging Kediri. Oh, cah pojok ngringging to sampean? Nggih. Masalah karo makam ngendine? Mosok sak desa ora nek makame. Lha ning ndi terusan? Ya enten tapi kan kula mboten tahu alamate to. Ora tahu alamate. Nggih. Ora ngerti kuncine surga. Nggih. Ayo, nggih, siap, nggih. Nggih. Bapake apa seniman dalang? Mboten. Apa penabuh, Mboten. wiyaga, Mboten. budayawan, Mboten. seniman? Mboten. Lah apa copet? Apa? War Pak Lah kok Dalang. mboten terus apa? Ngawur oke, apa Pake? Bapak kula niku pedagang buah. Oh, pedagang buah. Nggih. Terus buahe sapa sampean? Lah, mboten buahe enten manggis, enten duku, enten mangga. Oh iya, heeh. Nggih. Dodole ning endi? Teng pasar. Iya ning pasar kabeh bener ning pasar. Pasar Nggih. ngendi? Gringging. Mboten. Banyakan. Nggih, banyakan. Pelempudang cilik-cilik kae.
Nggih, pelem enten duku, enten napa-napa. Wah iya apal enten napa-napa. Ibuke sinden? Mboten. Lah apa ibuke? Ibu kula nggih pedagang. Oh ngewangi pake. Nggih. Terus sampean kok iso dadi sinden kuwi alure kok sapa? Turunan. Turunan. Heeh, turunan kok sapa? Turunan. Turunane Lah, Sik to, Mbah. sik to. Mesane cacile ndak nangis, cacile diprotes to, Mbah, Mbah. Sik. Iki mbahe saka gemese kok ora ayo. Lah nggih. Niki kula turunan saka mbah kula. Oh. Ayo mbahmu jenenge sapa? Yasriyati. Yasriyat. Yati. Yasriyati. Mesti Nggih. lek dialurke munggah mesti enek. Mbak Birgita ki pake dudu seniman, ibuke dudu senimane bareng munggah ya ki Mbah Kus seniman dalang. Oh, nggih. Oh, kaya ngono kuwi. Heeh. Sampe nek Nggih. ditarik munggah ya mesti enek alure seniman. Nggih. Injih, ayo. Tek sopan mendadak injih ngono kuwi lho. Nggih. Ah iya, tangane kaya jahe injih ngono. Ayo, sebabe apa sampean ora isin dadi sinden? Sampean ora wedi diolok-olok teman jenengan, apa kuwi kuno, apa kuwi sinden ketinggalan zaman, ora isin dilokke ngono. Ngapa isin? Malah nantang aku arep menteleng. Ngapa isin? Ora, Pak Dalang iki mung takon lho Cahyu ora. Nggih. Lah kula dilokne nggih, lokne balik. Oh iya. Saiki pamane aku karo kowe aku kancamu ngelokne ya. Aja Nggih. dianggap aku Pak Dalang Cahya aja ya. Nggih. Anggepen kancamu. Nggih. Ki morai bocah generasi saiki seneng nyinden. Ih, gilane kuno kowe mbok seneng sing nyanyi-nyanyi ala sekarang apa nyinden nggae gelungan kaya ban Vespa ngono kuwi. Oh, kun tadi kene kok kuwi to. Apa terus. Oh. Kun tadi nyapo? Dadi dalang iki bareng nyapo to. Wis gawe blangkon. Gawe mie kupu-kupu. Mi kupu-kupu ndi? Lha niku. Oh iki to. Nggih. Heeh, arep mencok ning nggenmu kok ora. Ayo. Ah, nggih. Lah aku dalang kan genah, aku ya bojone Bu Kesi, terus ya dosen, terus nglestarake budaya. Lho sampean ki apa sik cilik? Mbok sekolah sing pinter, lek pinter bakal dadi dokter. Mung dadi sinden apa kaya ngono kuwi? Kuno, ketinggalan zaman. Sampeyan yo ketinggalan zaman. Wayang iki ket taun piro? Iki dadak ngeling-eling aku malian. Ket taun 1900 ayo ngono kuwi, heeh. Ning apa intine apa? Sampean kok iso seneng nyinden? Nggih, seneng. Lah ya ngene ra kena diprotes ya, Nduk ya. Halah nggih. Sing wis apal lagu apa ae? Nggih, kula badhe nembang Caping Gunung Jengglengan nggih. Kula sing jenglengi mawon. Kowe nembang dhewe jengleng dhewe. Yo nggih, Kowe komplit men. ya komplit no kene kok. Wah. Kene kok ora ya ala Nggih. nduk. Wah, cah bocah iki pintere kaya ngono jan. Nggih, mengke lak klentu kula dibantu nggih kali mbak-mbak sinden. Ojo ora tak nek bantu-bantuan ini. Lek latihan dibantu lek pentas kudu mandiri. Salah ya salah. Piye to Pak Dalang? Lho ora piye-piye. Ngene jenenge wani pentas ya wani salah, ngono kuwi ora masalah ngono kuwi. Wani salah nggih. Wani salah. Aku gak wani. Lah kancane akeh mosok ora wani sampean ora. Lah nggih, pokoke kula tampil sing terbaik nggih Pak Ki Cahya Kuntadi. Wah, kaya apa jenenge Pak Dalang? Nggih. Pak nyawang Pak Dalang iki piye? Hah? Perasaanmu piye? Matane kaya nyapa. Sik to, kula pengen tanya nggih. Tanya. Sampean pas Iki buke sik. Kleru kowe ngejak Kimura. Lagi iki enek dalang di matak-matakne. Mau ngejak liyane sing tuwek-tuwek genah sopan-sopan. Nggih. napa Apa, nggih no? Pes? Nggih. Socanipun apa lek rai pasuryanipun ngono. Netra. Netra. Nggih. Oh, ngapunten nggih Pak Dalang kula mboten bisa bawa Mboten saged basa. Iya, apik coba kaya apa. Nggih. Nggih, apa Kula tembang- tak dehem riyen nggih. Apa? Dehem. Oh, dehem to. Anjing. Oh, alah cara kene dehem. Oh iya. Wis kono dehem ngono. Ayo. Nggih. Iki ya nggih. Ben lak aku nembang ben iso merdu. Wah iya apik. Iya. Nang dehem. Ayo. Sampun. Lha aku ora krungu lek dehem. Telat. Oh, telat.
Nggih, telet. Telet. Telat, nggih, telat. Iya apa telet omong tempe cuwotot. Dehem yo dadi dehem, telat dadi telet. Wah, bocah iki ora. Malah mboten napa-napa. Iya, coba aku pengen ngerti suaramu. Bocah iki dedeke semono jari kedawan. Ayo. Larase, Mas. Waduh. Malih enom kok celuk Mas ora malih. Oh, niki tuwek to. Niki sepuh to. Delok ya Pak D apa Om ngono ora. Nggih. Nggih. Larase Mbah. Iya. Bojone sing gender cilikan yo ngene iki modele, meh padha ngene. Ayo. Nggih. Nggih. Saben bengi lagi iki lho nek sinden diborong dhewe. Wah. Wis nyanyi dhewe, nyengleng dhewe, sik enek turane gila-gilu sirahe ora. Nggih, senggaan nggih. Hah? Senggaan nggih. Oh, sing cara lawas to? Timbang pi to? Nggih. Wis kurang-kurang. Bocah iki piye tak emut raimu lho engko ora jelas ngono. Sida senggaan apa ora? Nggih, Sindo. Ha iya. Timbang turu sore-sore. Lho kok ngono? Lah piye? Ngene lho Pak Dalang. Timbang turu sore-sore. Ayo nonton wayang yuk. Dalange Pak Kicayoku tadi garwane Bu Kesi, sindene kula. Lambemu iso mbebret ngono iki piye carane iso? Lah emang iso mbebret ngene lho. Nggih. Ngono ayo. Lah mboten napa-napa, mboten napa-napa. Oh iya mboten napa-napa. Jan apik-apik. Nggih, lanjut nggih Pak Dalang. Arepmu. Loh. Ya lanjut. Oh lanjut ayo, lanjut. Nah ya nggih. Yen memajang mung karo Bokonge, Nduk. janur kuning. Apik, nggih semangat sik. Ki, satu sik, nggih semangat. Nggih semangat. Ayo. Gelem ora? Nggih semangat, ra gelem ya wis. Ya wis, gak usah nembang kula. Oh, mutungan. Sinden ra entuk mutungan. Nggih, mboten disangoni mboten napa-napa. Tenane. Kula mboten moto duwiton kok. Hah? Moto duwiten. Ah ya duwitun ora. Nyah. Sida disangoni mboten. Sida, nggih Pak Dalang. Mangke apa engko duwite? Ditabung. Pinter. Ditabung tinggi tuku Alphard. Aja boros-boros lho ya. Sik mangke tuku apa? Alphard. Alphard. Nggih. Wah, guayamu dadi. Kowe dadi lek mau nyindan ning ndi-ndi dipatwal karo polisi ngono no. Anceno. Oh iya, nya. Situ? Ya, sing irit ya. Aja boros-boros. Sampeyan apa ora to? Nggih tuku buku apa pulpen, botol alat tulis ngono ya. Ditabung. Aja dinene mboke ya ta. Wis gak usah. Ora nyonya. Kuwi mutungan lho duwe pacar kena dadel wis ora. Mutungan iki apa to Pak Dalang? Mutung gampang nesu, ceklekan ngono lho, mutungan. Ayo. Oh. Dijak guyon terus nesu jenenge mutungan. Paham? Nggih. Kaya Bu Kesi sprene mutungan lho jak guyon ora. Nah iya. Nggih. Nggih kok. Niki senggane piye Pak Dalang? Kula lali nggih. Ora entuk lali, entuk satu sok lali. Alah, sampean lak mayang apa ora lali? Hah? Ning balupun lali piye carane mensiasati men ra ketok lali ngono kuwi. Piye lak ben gak ketok lali? Piye ben gak ketok lali? Yo ndang dislimur ngangge tembung apa ngono kuwi. Oh, jih. Wah kaya. Niki senggan apa mboten? Senggaan. Piye? Lho kono piye kono sampean? Ndang to sampeyan. Timbang turu sore-sore. Tak kudangi niku lho. Oh iya tak kudangi ya. Nadane niku lho, nadane. Tak kudangi anakku. Kula mboten anakku lho.
Lah piye? Tak kudangi. Sopo nggih? Sopo? Lah sapa? Lengke sopo sing nanggap mayange Pak Madang Pak Cahyo Kuntadis? Lah sing sinten? Lah Rama Cuncun masa tak kudangi Rama Cuncun arep ngono. Oh, ya ngono wae. Ora, Ben mboten bingung nggih. Nggih. Ngono ae. Heeh. Nggih. Lek wani lho. Wani? Rama Cuncun. Heeh. Rama Cuncun. Cuncung. Cuncun. Cungcun. Ah, ya, Tak kudangi Rama Cungcun. Iya. Ngapunten lho Rama niku lari. Mboten napa-napa. Nggih. Wah, mboten napa sing nyauri kok kowe. Ora. Kudune sing ngendikane Rama kok sampean iso ora mboten napa-napa ora. Sing bagus-bagus dhewe. Wah, ngadepe rono. Sing gagah-gagah dhewe. Heeh. Nganti kesandung kula. Ah iya. Kesandung. Nggih, sampun. Pun. Kembang wae weton gunung. Kowe kan joget sing apik malah kaya piti arep ngendhok ora. Lah mangkane aja suwi-suwi Pak Dalang. Lho, sing suwi nggih napa? Hah? Sing suwi nggih napa? Bareng guyu untune gingsul aja. Apik tenan. Sak cangkem gingsul kabeh ora. Boten. Ora ya kiwa tengen ya, Nduk ya. Kiwa tengen iki. Ayo. Ya, Nduk. Yo, palarke to. Nggih. Pacitan sarwi Pak Dalang piye? Kanca-kanca wiyaga piye? Sae. Sae. Sing rasae sapa? Hah? Sing rasae sapa? Lho, Sing rasae niku no. napa? Mboten yogane. Lah napa? Sampeyan. Kowe rene tak pluwinteng sisi ora. Bantengen. Hah? Bantengen, bantingen. Ki apa to omongane yo? Kebantingan iso bantengen ora. Alah, mboten napa-napa namine cah cilik niku. Ha iya, ngono sampean ora ndredeg ya, Nduk ya. Grogi ora ya? Mboten grogi, apa marang ndredeg. Mboten ada kata-kata niku, pokoknya dilakoni. Wah, elah. Jas luar biasa, kelas 4 loh. Ya Kim, ya Pak Kim. Kula niki. Heeh. Mas. Panas udian. Saiki wayahe senggaan to? Parian. Parian, wiwit saka Mbak Lia. Bret mriki. Ayo coba kaya apa? Harus cepat, tepat dan akurat. Ayo, Mbak Lia, ya Mbak. Tuku teri ning pasar Legi, masyarakat Kediri mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Nggih, lho ngono lho sing jeneng senggaan ya ndongake, coba kaya apa. Ayo, monggo Mamah. Ayo.
Ayo mangane mamah biak ayo. Aku disun. Disun wedhus. Enggak lah wong bagus. Iya. Karo koncoku. Nggih. Pengalaman. Eta ora krungu. Koncoku kono kae ora kene lho Pak. Iya iya. Ayo, terus Mugi-mugi Rama-rama cuncun jenengan sehat selalu, bahagia selalu, jos selalu Rama. Allahumma amin. Amin. Jos, ayo. Selanjutnya, ayo. Ayo Mak Kesi, ayo Mak. Beli arang ke Surabaya. Semoga semua jamaah gereja Pusarang bahagia sejahtera sepanjang masa. Bir, senggane lek cara kene piye ngene iki? Kalau senggane masuk paeko lho. Berkah dalem, Pak. Berkah dalem Gusti ngono. Nggih, saged ngoten. Oh, iya. Saged nggih Rama nggih, berkah dalem Gusti. Oh iya. Nggih. Selanjutnya sapa iki? Ayo, ayo, Mak kedua, ayo Mak. Ayo iki apa? Nggih. Tuku tomat Tuku tomat. terus diolu. Olu, ayo. Mbok dimamase iso diolu, ayo. Iki jane wong apa ula? Ayo. Semoga semua umat berkah dan sehat selalu. Yuk, berkah dalam Gusti. Ya, nggih. Ayo Bir, ya iki genah iki ngrenggo bab Gereja Katolik Pusarang. Oh, iki pancen ahline lek iki. Ayo. Biasane parikan ngene tok langsung Pak Lurah iki 100. Ayo. Mboten Pak, kula niki teng mriki niku mboten ngarepe bayaranipun jenengan lho Pak, saestu niki. Ora ngarepe bayaran Pak aku. Mboten, mboten. Kok iso ngono? Tapi nek mboten jenengan kei ya bangetan lho Pak jenengan iki. Iki wis padha ae ora. Piye, Bir? Ning Semarang Semarang. tuku timun umat gereja Pusarang semoga guyub rukun berkah dalam Gusti. Amin. Amin. Ayo, jas ngono kuwi jenenge sarjana seni kok. Ayo, ya bakal kuliah. Ning sekolah tinggi Gajah ora tinggi Gajah Mada. Ngono kuwi. Lah ya sekolah tinggi kae. Ya nang coba kaya apa Cahayu, bocah. Anggere ora bad mood ayune ra mau ae. Kaya iki lho. Meh kaya iki lho sampean. Ayo. Bingung ben bingung sewengi deh. Iki Mbak Winong, ayo Mbak Winong. Ayo. Sayang, Apa? Sayang-sayangan Cocok. Ayo. Terus umat gereja Santa Maria Pusarang semoga diberkati Tuhan. oh iya, ana mau sayangan kan ana iya. Iya. Ayo, ayo, amin ya rabbal alamin. Ayo, sayang-sayangan ini jangan dipandang negatif, ora kok sun-sunan iki ora nduk, ning kasih sayang. Karena semua umat manusia, agama apapun juga semua harus menebarkan kasih sayang kepada seluruh makhluk dan alam seisinya. nggih. Paham ora ngene? Nggih. Nggih piye, Jan? Ya nggih, kula dikongkon parikan nggih. Oh iya. Oh, parian. Iki versi kula nggih. Versi kula. Versi yo versi yo. Versi Oh nggih. iya, Ana walang Ono walang. rupane ireng. Sik ta. Terus? Heeh, terus. Yen padalang
wonge ganteng. Ngandek tambahi 100. Walah mboten napa-napa. Kowe tak omongi sinden 6 iki ora tau ngelem aku blas. Gak rugi nang ngene iki. Langsung untuk 200 ya. Ya. Nduk, Kimora, sik to. Bu Kesi iki gumun karo sampean. Bocah cilik sik bayi kok ngerti lek Pak Dalang iki rupane ganteng. Ya Allah, Nduk. Piye ceritane kuwi gantenge Pak Dalang ning nggon apa? Mripat, irung, pipi, baju apa nih, Nduk? Hah? Sing ganteng Pak Dalang ning nggon cah cilik kok ngerti Pak Dalang ganteng. Rumah saku Pak Dalang ya biasa, elek. Sawangan aku sih. Lak ngono elek. Lak biasa nggih ganteng. Iya. Gantengnya ning nggon ndi, Nduk, Cahayu? Gantenge ning nggon Weteng. hah? Nang weteng. Wetenge gedhi. Heeh. Gedhi mergo isine gajah. Pengen roh telalene apa piye? Ayo. Ya itu awalnya nyuk. Ngomong. Pak Dalang niku gantenge dari wajahnya. Oh iya, makasih. Ya, wis ngono kuwi. Sinden-sinden tak omongi ngelem aku ganteng 100. Ayo. Yo, angel kon ngelem nah angel. Angger ngrasani dalang wis tuwek yo. Ayo Kim. Ayo. Panas udan. Udan panas udan panas haling. Caping gunung. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan kali ulang biasa lancar lagi bawa apike kaya ngono urung lek dilanggamne urung lek dindangdutne genah luar biasa. Coba angkatan Nduk coba kaya apa Cahayu Kimora dari Kediri. Apa kowe kaget ta ora? Cumpreng. Cumpreng. Nggih. Ayo.
biasa. Tepuk tangan untuk Kimora, generasi Kediri luar biasa. Matur nuwun. Nduk, jos. Karo tabuhane bapak-bapak Madangkara lagi krungu iki ta ki mau? Nggih. Bingung sih an ndugeti ya. Nggih. Ora apa-apa penting Saking bokong. apike sampai aku bingung kudu ndogete. Wah iya. Ora masalah penting bokonge guwak ngalor ngidul dadi nduk. Oh nggih. Nganti gara-gara ta nggo? Nggih. Besok libur to? Nggih. Ah iya, wis tunggase istirahat bentar ya. Matur suwun nggih Pak Dalang. Sami-sami nggih. Oke. Itulah tadi penampilan Kimora bersama Dalang. Ki Cahyo Kuntadi. Bagaimana menurut pendapat Anda? Silahkan tuliskan komentar Anda di kolom komentar kami. Dukung terus channel kami dan salam budaya. Selamat malam Mbak Limbu.